Rahayu, rahayu sagunging dumadi. Nun sewu panjenengan Pak Kiai saking pundi nggih? Kula saking Karang Kedempel. Nggih, saking Karang Kedempel nggih. Monggo dipun tepungaken, pun tepangaken Pak Kiai. Panjenengan asmane sinten? Lah daleme wonten Karang Kedempel. Asmane panjenengan sinten badhe ngesaken napa? Kula paring asma nggih menika Pak Kiai Ki Saraya Jati. Nggih. Adame Karang Kedempel nggih. Nggih. Lek kula antem mriki Pak Kiai Sungging Murbengkara nggih sing tukang nyungging godhonge klapa. Lah panjenengan badhe ngersakaken napa Pak Kiai Saraya Jati? Nggih, menika kula dipun saraya kalian Kad Bobo Suprapto. Ngupadi. Sarat sarono mrirestarining jejodohan putranipun ingkang nama Agnes Praptaningrum. Ngoten nggih. Ngeten Pak Kiai Saraya Jati, panjenengan karoyo-royo sejatine ngupaya kembang monco warna mekare bareng sedina badhe kangge palakrama putrane Pak Suprapto nggih. Nggih sedatun wonten. Api lek mriki desane Desa Karang Sumanding lho dan kula mriki nggih. Desa Karang Sumanding niki namung niki mboten nenten tasik tepi. Sing enten niku wonten Desa Sidodadi. Lah niku sing dadi juragan kembang niku Pak Kiai Dampuawan ngoten lho nggih. Lah niku wonten Desa Sidodadi niku samangkin jaman tanglet nggih. Yen enten umbul-umbule janur kuning nggih niku daleme Pak Kiai Pak Kiai Dampuawan ngoten lho nggih. Nggih. Monggo lampahe nggih alon-alon lek kakon lereh-lereh oleh lampahe ceblak ya. Monggo enggal bebudalan sampean padosi daleme Pak Kiai Dampuawan. Nggih. Nggih, mumpun mlampah nggih panjenengan. Sampun. Oh. Sampun mlampah, kula sampun militi mlampah. Sampun kepanggih dan Pak Kiai Dampuawan. Rupane sampun. Kadose sampun menika papane wonten dusun menika pundi menika? Sidodadi. Nggih. Yen ngoten panjenengan nggih rawuh teng dalem Pak Kiai Dampuawan niku nggih. Kula nuwun wong niku tiyang-tiyang Jawa nggih. Nggih. Kula nuwun. Inggih, monggo-monggo lajeng kemawon. Lho, rupane panjenengan Pak Kiai Saraya Jati nggih ta? Kalersan kula menika paring asma Pak Kiai Saraya Jati. Nggih. Kalersan kok nggih janur gunung ya adane dalu kok rawuh mriki. Lagi wonten punapa kok panjenengan ngidal dalu rawuh? Nggih. Makaten Kiai Dampuawan. Kula menika padha sarat sarana prih lestarine jejodohan kautus dening sedherek Kakang Mas Suprapto supados ngupadi kembar mayang inggih menika kembang moncowarno. Ngoten Pak Kiai. Nggih. Nggih panjenengan mriki sedatosipun wonten dipun watani kembang monco warna mekaris dina niku pancen enten. Nah, lek panjenengan badhe mitaken nggih saene kula paringi pirsa riyin nggih. Maksude lan werdine samangkin kesane mboten repot nggih. Kula sing dadi kiai nggih. Kiai Dampuawan nggih kula niki. Pak Kiai Dampuawan kula niki dadi juragan kembang wonten pasar Lugandeng ngeten lho nggih. Lah jenengan napa nggih ngertos niku kan mboten to? Dereng ngertos. Nggih, lan mboten ngertos kula paringi pirsa riyin nggih. Kula niki Pak Kiai Dampuawan. Dampu niku sejatine lungguhan nek awan ku padhang. Lah sinten mawon lek tasik bebujangan asa palungguhan sing padhang. Kene iku sing dipun padosi ngoten lho Pak Kiai. Nggih.
leres to? Nggih. Lah mulane kula dipun paring asma Pak Kyai Jambu Awan nggih. Dadi juragan kembang pan kembang ini kuatasangan. Kantun milih mawon, kembange warna-warni rupane warna-warni jenenge. Lah niki panjenengan kula paringi pirsa mriki niku desane Desa Sido dadi ngene lho nggih. Lah niki ngken yen panjenengan dereng pirsa kembange nggih kula bukake riyen soalé kembang kula niki tasih asli. Tasih asli, tasih orisinil lho niki, asli. Nggih. Pecados kula. Oh nggih pecados nggih. Mulane dipun wastani orisinil niku tasih asli. Kembang kula mboten moro-moro kembang. Nggih enten wadah, enten oyote, nggih enten wite, nggih enten pange, nggih enten godonge, nggih. Nggih enten kembange, enten woe ngene lho Pak Yai. Nah, niki kula buka niki panjenengan kersane pirsa sedaya nggih. Nah, kula buka izin. Assalamualaikum salam kuncang kancing kunci lemek kumbok siwali bantaku mbok srinapi. Kemul kumbok siala kancing ilmuku Siti Fatimah tutuping perunggu kancing mesti pulosani. Sang kolok nyang anceng abdu kenyang sang kolok kancing anceng watu kancing kinancing saking kersane ngalah kanggo ngancing gedong kencana sing isine kembang monco warno sun buka katon cumepak gumebyar kadya ndaru suka gumebyar kadya lintang alian lah niki monggo saman pirsani kinten-kinten dos pundi apa remen apa mboten kula pirsani riyen nggih setunggal mbok setunggal nggih nggih waduh kadose kula remen Kyai. Oh remen nggih lah pun cecek niku keparang dipun boyong nggih. Oh dereng kula paring pirsa rumiyin senajan to niki samangkin mungkin dados gelone sampean kok rupane rena-rena lah jenenge ya rena-rena lah niki napa mawon nak ngoten to. Nggih. Kula nyuwun miterang panjenengan terang-terang. Nggih mulane ngeten kula wau paring pirsa tasih asli kembang kula niki wadahe gedhong kencana nggih. Nah. Nek wadahe gedhong kencana nek oyote niki seloko nggih lek pangi sinambung nyawa nggih to nggih kula wau lak mun paring pirsa nggih nggih adahe gedhong kencana oyote seloko wite kumalaka yen pangi sinambung nyawa yen godhonge den rocit miring kembange janur kuning ning sejatine nek niki godhonge niki pengayoman, lalek kembange niki iman nek woe rong perkara putra kalian putri ngoten lho Pak Yai. Nah, kinten remen nggih. Nggih, remen sangat. Nggih. Nek remen wong adoh kono adoh kene kene nggih kula paringi pirsa samestipun niki panjenengan teman-teman padhos sekar monco warna nggih. Nggih. Matur monco warna. Lah niki diarani niki cumondo ing wahyu judo nggih. Tumuruning kayu taparu, kayu klepu, gembang diwondaru, joyondaru, cengkir gading saire nggih. Nah niki kembangi sing diarani kembang pari jodo kencono lah nek gedang niki pupuse yo kencono diarani niki gedange gedang pari kencono lah pupuse pupus kencono lah niki sing diarani lek deboke debok suwangsa ha niki kin lek sampun cinandi cinandi kembang monco warna kanggo daup ningkah polokromo putrane Pak Suprakto ngene lho nggih. Nggih. Ya, kinten pun remen nggih nggih. Ampun. Ha, lek pun remen napa enten badhe sampean tangletaken napa niku rupane kados to uler. Ha, nggih. Oh. Lah niku sing gunungan menika dos pundi, Yai? Ha, ngeten. Panjenengan timbang tanglet siji lan siji ning kin kados to kesuwen nggih. Amni kula paringi pirsa mawon niki wontenipun uler. Sejatipun ular-ularipun calon ikan manten-manten. Miro dipun paling ular-ular masane tasik masa bujangan
dereng nate maca rumah tetangga. Lah niki badhe ngenyangi rumah tangga ngeten lho Pak Kyai nggih. Mulane niku wonten jenenge pecut, pecut niki kanggone namung diseblakno lek barang kepacut dikapakno. Nggih disidakno dina sing becik ulan sing apik. Angge niki dinane dina napa Setu. Niki dinane napa? Sampai Rebo. Napa Rebo? Rebo benjing, malam Rebo ini. Oh. Oh, benjing malam benjing benjing Rebo benjing. Oh, nggih. Nek Selasa malam Rebo nggih. Selasa malam Rebo, ulane ulan Sawal ngoten nggih. Lah, wonten malih keris-keris niku tegese calonipun kaiman yang manten mboten oleh duwe pikiran keras-keras, ugi tiang sepai manten nggih mboten oleh keras-keras duwe nono pikiran sing lembah sandes sareh lan sumeh ngoten lho nggih. Nah, wonten malih kena darani kitiran. Kitiran niku ing kala wingenane nguwatiraken apa sida apa ora ngoten. Lek awan ndang bengi nek bengi ndang awan, lek esuk ndang sore, sore ndang esuk. Ah niki mulai paling kitiran pun boten kuwatir, niki pun disidakaken dina becik ulang sing apik. Ngoten lho Pak Yai nggih. Nah nggih. Lah, wonten malih napa Pak Yai? Kadosta niku manuk aja nggih. Nah, manuk, manuk niku sing manglung-manglung mangetan dunungne pun dure pun kanmanten manteng kang noetan. Duwe sedulur kang noetan mutmuina jenenge Kang Putih rupane. Ale segoro nggih. Segorone niki segoro kaca lek manuke nggih manuk kuntul nggih. Lek kayune kayu kastubo jati. Iki mutmuina jenenge Kang Putih rupane noetan papan panggonane lah. Sing manglumang itu nggih semutul dunung ni dulure pun kang manten-manten ana kidul duwe sedul kang ana kidul amarah jenenge Kang Abang rupane nek segorane niku nggih nggih segoro gethi lek manuke manuk cenggene nggih lek kayune kayu lek kayune nggih niku kayu gintungan ngoten lho nggih. Ha niku amarah jenenge Kang Abang rupane ana kidul papan panggonane lah. Sing manggung-mangguan cemunteng kene dununge pun dulur kaman-man kang ana kulon, duwe dulur kang ana kulon Supiah jenenge nggih. Nggih. Lek segorane nggih segoro anila. Lek kayune nggih, lek kayune nggih kayu cendono, lek manuke manuk podang, lek gedonge gedong kuningan nggih. Ah niku Supiah jenenge kang kuning rupane ana kulon papan panggonane lah. Sing manglung malor semuten dunung kidule pan kanmanten-manten kang lor duwe sedo kang lor alu amah jenenge. Alek segorone segoro wedi, lek kayune kayu trembesi nggih. Alek gedonge ya gedong wesi, lek manuke niki manuk gagak ngene kang alu amah jenenge kang ireng rupane ana lor papan panggonane. Enten Pak Yai nggih? Nggih. Niki rupane pun dunung nggih napa malih sing kirang. Kados niki rontek. Wong loro senenge kujune mboten saged entek, nggih. Seneng dina becik ulang sing apik, seneng selawase gesang, nggih. Lah, wontenipun kaya to niki payungan. Payung niki nyuwun pengayoman dhateng Gusti Kang Murbeng Dumadi mugi dipun ayomi serinane lan sengine mugi saged to pinaringan jenjem tentrem lan ayem ngeten. Lah, wonten malih napa sing dipun tangletaken? Kaya to ndukur dhewe niku pancene jenenge gunung. Nah, gunung niku gegayuhane Pak Suprapto sampun dumunung ing dina becik ulang sampe ing dinane malam Rebo. Nah, ulane ulan sawal niki. Ngoten lho nggih. Nah, nggih. Napa malih pun takokaken? Mboten enten nggih. Sadaya nampun dipun mayang menika. Oh, niki mayang. Nggih. Mulane niki wonten sing arani godhong. Godhong niki nggih godhong gedhang niki nggih. Maksude lan werdine godhong gedhang niki calon pun kaimanten-manten kudune duwe gayuhan titedang. Lek wong lanang gayan wong wedok kudu nyepakati, wong wedok nikayan wong lanang nyepakati. Lah dene pun titedang samangke dadosne
ketentraman, kehidupan, kerukan, kebajikan, keimanan saklamine. Ten lho nggih. Mulane iku wonten malih diarani godhong napa ni andong. Godhong andom namung andum keselamatan, jadi selamat dalam pun kai manten-manten, selamat yang sepuh pun kai manten-manten, jadi, wonten malih kena sing diarani niki godhong nopo, wontenipun sing diarani godhong ringin, jadi godhong ringin ini kalau pengiringi saya podo kepingin lah, sing dereng duit-duit ini kalau ngono kepingin dikena mbah mayangnya teniki ngono lah, gitu, jadi. Lah niku enten napa niki wau jenenge mayang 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 niku wong kembangi jambe ruwe-ruwe kembangi jambe lek awan kaya wong siji mengkluyar-kluyurae tapi lek bengi cakotan lambe lah lek bengi yo cakotan lambe jare wong-wong niku lho kula namung ngira nggih ya napa nggih oh lek nggih pancene nyoto lek nggih mboten napa enten malih nomboten mboten enten nggih. Kula kinten sampun. Oleh sampun. Nggih niki panjenengan napa sida saman tuku napa saman tumbas napa saman jaluk napa saman utang. Nggih. Lekne tumbas menika pinten menawi leliru menika menapa ingkang dipuntiraken. Oh ngoten. Lek saman tumbas catetipun mboten kula dol nggih. Lah lek saman jaluk tok nggih mboten oleh. Saman utang malah mboten salah. Niki kedai wonten tebusane Pak Yai nggih. Oh ngaten. Ah tebusane niki rena 3 niki. Kinten-kinten saken nggih. Nah tebusane niki siji buceng sambunyu nggih. Nomor kali jajan rampatan sak urang ben jajan. Nomor 3 wonten tembung sak dak sak lawi sak cuku sedeng sak sen. Napa saged sampean? Saged. Saged. Nggih niku sampun wonten ngarsa panjenengan menika ya. Oh, nggih nggih. Yen saged nggih monggo. Nah, niki bujane niki tebusane ya iki. Nggih, nggih niki. Lek saged robotan pun jenengan anu, kula tebu jenengan. Lek saged pundi sampean lungaken kula. Oh, nggih nika. Menika menika iki. Aturaken jenengan nggih. Jane. Nggih. Sak dak sak lawi sak suku sedeng sak sen nggih. Nggih. Sinajan to niki gawe ning dadak nggih. Iki kanggo selawase ngene lho mulai sak dak sak lawe sak suku sedeng sak sen sinajan kanggo gawe ni mung dadak nggih sak suku negese wis diakoni para sepuh lan pinsepuh pun diakoni dateng para bapak ibu sepuh miyanen daya nggih mulane sak dak selawe niki pun boten dados gawe niki pun dililani ngoten lho nggih nggih pun jenengan rampi iki. Pun kula tampi bujane niki. Lah terus niki ngeten Pak Yai. Kawontenan niki kala wawung tebusaning Mbah Mayang dikengken ngajataken sadugine. Nggih. Nggih. Nggih, kula kajani sadugine mawon nggih. Nggih. Nggih, kula nuwun sewu nggih, kula badhe matur dumateng derek kula nggo sepuh tami wahanem. Dipun aturi pilenggan wonten salu pirantosipun gemengko Pak Suprakto tiyang sekalian ngriki nggih. Wadhalipun ing dinten malam Rebo, Rebo apa niku wau? Ah, malam Rebo nggih. Kula dipun sambun nggih wiras kula sekelimah diaturi nglantaraken anggenipun gadhi kajat kawilujengan nggih. Pramila menika dumateng para bapak sepuh miyane sedaya saged dipun lempahaken kapure saged dipun suwun nggih. Kang sepuh dipun suwun iki sawab pandongane kang enem dipun suwun barokahe. Pramila menika monggo sedaya panjenengan sami ngrencangi andhet donga maring Allah kepindhonipun Rasulullah. Kula mung sedremi nggih ngladhe rejeki saking pangeran. Kajatipun ika Sri Rejeki lan Sri Genduri
niki medal saking sarining bumi nggih asal tetesipun toya suci berkahipun ratu sekalian sampun terang saking pepanutan asal sipun kang moho kuwaos nggih. Mila do dipun ngabukteni mugi njangkung panjenengan tukang lujeng durung tegor ayu kuat slamet kasenan nggih dateng derek kanggo sepuane katuran ing ngriki sedayanipun nggih. Sak wanci maling kang dipun ngabukteni sih nyan kajatipun Pak Suprakto tak tiyang sak keluarga ngedali nggih menika rakitan niku bujeng sembunyo nggih kanggo nyemboyani Pak Suprakto anggenipun gadhahi kajat nggih menika ndhawuhaken putrane wonten dinten Rebo pon nggih. Amila mugia dipun seni dateng derek kanggo sepuhane katuran ing ngriki sedayanipun nggih. Sak wanci malih ingkang dipun ngabukteni anggih menika wontenipun jajan pasakipun jajan kanggo ngabekteni nggih menika dhateng sedaya ingkang benjing sami ngarakaken dherekaken dhaipun dhateng kaimanten mbok simanten sekalian nggih nggih mbok si tumpuk mbok si klumpuk sami dagang lan lunga sanyo brandrek jinan mbok si pertilan mbok si pertima sedaya saged anggih menika ngarakaken calon pun kaimanten manten wedal dinten Rebo mugi pinaringan bagas gorayu kuat slamet kasenan dateng derek kasepuhane katuran ing ngriki sedayanipun nggih. Sak wanci malih ingkang dipun bukti engko dumateng dinten lan pekenan dinten pitu penang gangsal wasan tali wangke ukunipun tigang dasa wering lan taun sasi rolas windu waluas buku jabung kala dina kala laku naga dina ginaga taun sak jati ngarangipun nggih. Sak wanci kangge ngabuten Gusti Kanjeng Nabi panutan jumulun saking jagat wetan ning tumure wonten kiblat kilen nggih rungkepe rinten klandalu duaipun dumateng Bapak Adam Ibu Ka Bapak Kuasa Ibu Bumi Bapak Rino Ibu Wengi Bapak Surya nggih Ibu Rembulan nggih. Mila dipun bukteni dipun jamak suwi njangkung ana pangan tukang lujeng durung gorayu kan slamet kasenan dateng derek klangga sepuhane katuran ing ngriki sedayanipun nggih. Sak wanci malih ingkang dipun bukteni menika Raden Kaki Kumujalan Dewi Ranti sangka swarga medonya ngacapada ngolok ngobol 144 cacah jiwa para dewa para widodara para widodari banuat dari Wulandari lan Suprabawati balane 144 cacah jiwa sing 140 balinyang kayan Suralaya sing papat kene ngacapada nggih. Lah wajib sing kene ngacapada nggih niku ingkang bopong lan boyong wujude kembang monco warna mekare bareng sedina nggih wujude nggih perawan Sunti lan Joko Kemolokoro nggih. Milopun seni dateng derek kanggo sepuhane katuran ing ngriki sedayanipun nggih. Sak wanci malih ingkang dipun ngabuti dateng Bagindo alias Miwa ingkang Bagindo Kilir Bagindo kang rumesun daratan wonten pentapan sengkan patung nggih Bagindo Kilir rumeso toya toyane kangge nyungceni obor rampenipun sedaya nggih dipun jamak disuwun gorayu kuat slamet nggih. Nggih sak wanci malih ingkang dipun ngabukteni menika wangsul dateng sekul kabuling perimpun kadamel nginabulaken nggih pun gadhi kajat Pak Suprakto niki tunggal kajat kempalannya dateng tiyang sak keluarganipun sedaya nggih. Kajang pun iki sageta dadi karepane saged kinabulan panjenengan saged tumranjun wening panglimandya kang dadi pengucape menapa sedo kang dipun puja saged sami temeka kang dipun puji saged sami dumugi nggih saged acara rahmatipun pangeran saged asal ijenipun kang moho kuwaos minggah dumateng Gusti Allah saged pinaringa tegor ayu kuat slamet gampang gampil nggih pun sami ucal sandang klen tedane rinten kandelne sageta asala tambahe pangestune dumateng derek kula nggih sepuhane katuran sedayanipun nggih. Nggih sak wanci maling kon bubukteni perlu kangge milujengaken anggenipun salu gegrian nggih saipun lametaken witing slamet
Slamet tokang dipun slameti, slamet tokang nglameti. Nggih slamet to derek kula sedo niki kang sami neseni nggih. Saya pun lametaken witing slamet to sak lebetipun griya. Sak jawinipun griya, sak lebetipun kurung cahyipun kurung karang kurung pumanipun Pak Supranto yang sak keluarga mriki sedaya nggih. Slamet to sak sekeraja gadhem pun to karwa putra kabatik sedaya. Sampun ngantung paning kang sami nggodha rencana alam pencegah kang wingking mugi kasen nggih dumateng derek kula nggih sepuhane katuran ing mriki sedayanipun nggih sak wanci maling kang dipun boten kok cukup semanten nggih kula ngiyaraken bilih wonten kirang tanduke krakula Gusti Allah kang nyekapi derek kula sedaya niki kang jangkepi nggih wonten salang surut duna dungkal lepan pintu kasrembak kula kirangnya ceki dumateng panjedo kula namung saged nggih nyuwun sepapunten ingkang agung orane wiwitane kula nyuwun slamet pungkasane kantun pinaryono teguh rahayu kuat lan slamet.